Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nugroho mewah sih wilasaning dalem Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang awujud kabagian katentreman karaharjan kamulyan mewah kawilujengan sarta ingkang sakalangkung awis ajinipun inggih menika ingkang awujud kabagas kuwarasan. Mugi tansah tumedhak lan tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya. Sumrambah dumateng sagung para keluarga saha titahipun. Waradin sagung dumadi. Para alim, para ulama ingkang tansah rinten dalu sumanding wonten kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun dumateng kiblat-kiblating panembahan ingkang tansah kula nderekaken sagung fatwanipun. Dumateng para pepunden, para kiai, para sesepuh, pinisepuh lan aji sepuh ingkang hambakber budi dharma ana ing pamawas mewah lebda ing pitutur. Dumateng para sarjana sujana sujananing budi, dumateng para tering sutresna budaya adiluhung ingkang anggung mawardi wardawaning budaya luhur. Sumrambah dumateng para sanak kadang mitra pitepangan, dumateng para pangemban pangembating praja, satriyaning nagari minangka pandam pandhaming pangayomaning para kawula dasih. Inggih panjenenganipun mingguanipun Bapak Haji Ali Hasan, sarjana agama magister hukum minangka petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Jati Kabupaten Kudus. Saha panjenenganipun pinayungan Songsong Agung tlatah Loram Wetan. Inggih panjenenganipun Bapak Haji Suharno. Sedaya ingkang boten saged kula sebat satunggalan satunggalipun ingkang tuhu sinubeng pakurmatan. Dumateng para rawuh dalah para bapak lan para ibu, para kadang werda muda tumaruna ingkang wilujeng rahayu basuki. Saha panjenenganipun risang panganten inggih Raka Mas Bagus Muhammad Dandi Pratama sarjana terapan pelayaran putra kinasih saking panjenenganipun Bobo Budianto dalah Ibu Avianti. Saha panjenenganipun risang panganten putri inggih Kusumaning Ayu Tiara Dwi Sania sarjana pendidikan. Putri kinasih saking panjenenganipun Bapak Haji Suprayitno dalah Ibu Rominah sekalian. Saha panjenenganipun hamanggugati Bapak Haji Suprayitno dalah Ibu Rominah. Saha panjenenganipun kadang biksan Bapak Budianto dalah Ibu Avianti. Sedaya ingkang sinuduhu bagya mulya. Kepareng kula tepangaken ing ngriki kula Khairi Mustafa ing piniji pambiwara utawi juru pranata adicara wonten ing Titi Ari Rabu Kliwon Surya kaping 28 wulan Januari warsa 2026.
Saderengipun kula badhe maosaken menggah rantaman rut-rutaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing upacara pikukuing palakrama enjing menika. Sumangga kula nderekaken manungku puja. Kita panjataken puja tuwin puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dat ingkang Maha Agung, Maha Welas Dalah, Maha Asih. Kanthi sih wilasaning dalem Gusti panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal handhiraken hangestreni saha paring donga pangestu dumateng risang panganten sarimbit kanthi atur alhamdulillah wa syukurillah. Panjenengan sedaya tansah wilujeng tanpa pambeng, rahayu tanpa reridu. Kaping kalipun sholawat jo salam mugi tansah katur kunjuk wonten ing mustikaning jagat inggih Kanjeng Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanthi atur Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi panjenengan sedaya dalasan kula dados umatipun Rasulillah ingkang tansah kita tenggo-tenggo lumunting berkah syafaatipun wonten ing donya ngantos dumugi yaumil akhir samangke. Amin Allahumma amin. Salajengipun kawula minangkani saking hamangku gati inggih Bapak Haji Suprayitno dalah Ibu Rominah sekalian ing titik ari menika Rabu Kliwon Surya kaping 28 wulan Januari warsa 2026 panjenenganipun ndawekep beganing bagya mulya labet sambada netepi darmaning asepuh amiwaha suta mahargya siwi dhawuhipun ingkang putri ingkang akekasipun kusumaning ayu Tiara Dwi Sania sarjana pendidikan. Nambut silaning akrami kalinipun Raka Mas Bagus Muhammad Dandi Pratama sarjana terapan pelayaran. Putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Budianto dalah Ibu Avianti sekalian saking tlatah Ngetuk Ngembal Rejo Kecamatan Bae Kabupaten Kudus. Mugi-mugi anggenipun netepi upacara pikukuing palakrama samangke tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten alangan sedherengipun punapa widodo nirbaya nir ing sambikala. Amin. Salajengipun kula minangka ing pambiwara keparenga badhe ngaturaken menggah rantaman rutaning adicara ingkang angka setunggal inggih menika pambuka. Dilajengaken menggah titilaksana adicara ingkang angka kalih inggih barokah waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang samangke badhe dipun kawosaken dening panjenenganipun Bapak Afroh Amanuddin. Menggah titilaksana adicara ingkang angka 3 inggih khotbah nikah ingkang samangke badhe kawosaken dening panjenenganipun Bapak Naib inggih panjenenganipun Bapak Haji Ali Hasan sarjana agama magister hukum petugas kantor urusan agama Jati Kudus. So ijab kabul samangke ugi tansah dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Haji Ali Hasan sarjana agama magister hukum. Barokah doa kasunaken dening panjenenganipun pinayungan songsong agung tlatah Loram Wetan inggih Bapak Haji Suharno. Pak insyaallah samangke badhe dipun kawontenaken inggih menika sengga taklek badhe kawosaken dening panjenenganipun risang panganten kakung saha kalajengaken adicara ingkang angka 6 inggih menika lung tinampen pustaka pikukuing palakrama utawi serah terima buku nikah saha atur pangandikan saking Bapak Naib petugas KUA Jati inggih Bapak Haji Ali Hasan sarjana agama magister hukum. Kalajengaken adicara salajengipun inggih menika sumene utawi istirahat saha purnaning adicara utawi panutup. Mekaten menggah rantaman rutaning adicara ingkang badhe lumampah wonten upacara pikukuing palakrama enjing menika. Kula minangka pambiwara sumangga
kula nderekaken panjenengan sedaya saged lalenggahan kanthi mardikaning penggalih ngantos dumuganing purnaning adicara. Sumangga adicara ingkang angka setunggal inggih menika pambuka. Minangka perwakaning adicara kita wiwiti kanthi berkah suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi berkah suratul Fatihah sedaya adicara ingkang badhe lumampah tansah pinaringan rahmating Gusti kang Maha Welas Dalah Maha Asih wilujeng slamet widodo nirbaya nir ing sambikala wilujeng rahayu niskala nuwun liridho illahi ta'ala bisyafaati rasulillah ala hadiniyah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun matur nuwun. Sumangga dumateng panjenenganipun ingkang kajibah wonten ing enjing menika sumangga kula sumanggaken kanthi runtut nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
ومن آياته منامكم بالليل الليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله تعالى قد حل لكم النكاح وحرم عليكم الصفاء فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد. لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولمشايخي ومشايخكم ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhil mubarak Muhammad Dandi Pratama Ibna Budianto uzawijuka alama amarallahu ta'ala bihi min imsaki bil ma'ruf wa biqauli ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Saudara Muhammad Dandi Pratama bin Bapak Budianto, saya nikahkan dan saya kawinkan kau dengan Tiara Dwi Shania binti Bapak Suprayitno, wali ayah yang telah mewakilkan walinya kepada saya dengan mas kawin uang 156 US dollar dan 28 dolar Australia serta cincin emas dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Tiara Dwi Shania binti Bapak Haji Suprayitno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah Pak Barakallah, barakallah fi rizqihima, barakallah fi umurihima, barakallah fi dzurriyyatihima.
Allahumma alif baina kama alaf sayyidina Adam wa Hawa wa alif baina kama alaf sayyidina Muhammadin khatil kubra wa alif baina kama alaf sayyidina Aliyin wa Fatimah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama awal huda wa tuqa wal afdina awal salimna wa salimhum min afatul adab akhirah awal ridha kawal jannah wa dabing syarran nar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam salin walhamdulillahi rabbil alamin fatihah. Salajengipun risang panganten putri keparenga pinarak wonten ing papan ingkang sampun piniji saperlu hangadani adicara panggih kanthi waosan sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Wassalli ala Muhammad. Sagunging para rawuh sumangga kula ndherekaken lenggah wonten ing sakawit nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Dumateng pasanipun para rama-rama kiai, para alim, sepuh sepuh dalah para kasepuhan, para rawuh sedaya,
khususipun datang pengantin berdua Mas Muhammad Dandi Pratama, Mbak Tiara Dwi Syania. Alhamdulillah kita bersyukur dan Allah Subhanahu wa taala aktu nikah ijab kabul wonten ing enjang menika. Sinesan para rawuh sedaya sampun lumampah kanthi sae, kanthi lancar. Insyaallah pernikahan menika sampun leres sahih mengatur ajaran agama Islam saha aturan negari. Ngoten Pak Bu nggih. Alhamdulillah mulai saat menika saestu Mas Muhammad Dandi Pratama kalian Mbak Tiara Dwi Syania sampun sah resmi dados suami istri. Ngoten Mas Dandi Pratama nggih. Pripun perasaane Mas Dandi? Plong, alhamdulillah. Membeli jenang dibawa ke India. Berbulan madu tak perlu ke Eropa. Alangkah senang dan bahagia waktu yang ditunggu kini telah tiba. Alhamdulillah atas doa restu panjenengan sedaya aktu nikah saged berjalan kanthi sae kanthi lancar. Mudah-mudahan hari bahagia menika saged senantiasa terukir indah, terajut indah wonten ing dinten-dinten sanesipun menuju rumah tangga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Langit membentang warnanya biru, datang hujan menimpa batu. Selamat menempuh hidup baru, moga bahagia sepanjang waktu. Atau Mas ya, mudah-mudahan jadi keluarga yang baik, meskipun kita sadari Mas Dandi Pratama, Mbak Tiara Dwi Syania, mewujudkan rumah tangga yang bahagia sakinah menika tentu saja tak semudah yang kita ucapkan, tak semudah kita membalik telapak tangan, diperlukan perjuangan, diperlukan kesabaran. Kata menika kula titip pesen datang panjenengan berdua. Yang pertama, niatkanlah pernikahan wonten ing enjang menika semata-mata niat nikah karena Allah Subhanahu wa taala dengan niat yang baik, niat yang tulus. Pergi ke Mekah hendak tunaikan haji, ke Madinah tak lupa ziarah ke makam Nabi. Kita menikah dengan niat yang suci, semoga sakinah dan memperoleh ridho ilahi. Yang kedua, kami berpesan bertakwalah selalu kepada Allah, kapanpun, dimanapun, dalam situasi apapun, senantiasa bertakwa datang Allah. Kita tindakaken sedaya perintah-perintahipun Allah, kita tepi sedaya awisanipun Allah. Kanthi bekal mekaten, mudah-mudahan kebahagiaan yang hakiki fitine wa dunya wal akhirah mudah-mudahan saged dipun raih. Dari Mekah membawa sajadah, berkeliling Ka'bah itu tawaf namanya. Orang menikah itu niat ibadah, semoga sekali menikah bahagia selamanya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan atas doa restu panjenengan sedaya Allah anugerahkan pada panjenengan berdua dzurriyyah keturunan yang baik, soleh solihah, rezeki yang barokah. Amin Allahumma amin. Walaupun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para rawuh, para bapak lan para ibu, para kadang werda muda tumaruna. Adicara pikukuing palakrama samenika sampun kalampah kanthi wilujeng slamet widodha nirbaya ing sambikala. Bilih wonten ing titik ari menika Rabu Kliwon Surya kaping 28 wulan Januari warsa 2026 kirang langkung tabuh 8 mapan wonten ing Masjid At-Taqwa Loram Kulon, Kecamatan Jati, Kabupaten Kudus. Sampun kalempahan pikukuing palakrama inggih menika dhawuhipun Kusumaning Ayu Tiara Dwi Syania, sarjana pendidikan, putri kinasih saking panjenipun Bapak Haji Suprayitno dalah Ibu Romenah sekalian saking tlatah Loram Wetan RT Setunggal RW 6 Kecamatan Jati Kabupaten Kudus kadhawuhaken dening panjenipun risang panganten kakung Roko Mas Bagus Muhammad Dandi Pratama, sarjana terapan pelayaran, putra kinasih saking panjenipun Bapak Budianto dalah Ibu Avianti saking tlatah Ngetuk Ngembal Rejo Kecamatan Bayi Kabupaten Kudus. Mugi-mugi risang panganten sarimbit aginipun bebrayan wonten madyaning brayan agung tansah dados keluarga ingkang barokah, sakinah mawaddah lan warahmah, pinaringan rahmating Gusti kang Maha Suci, Maha Welas lan Maha Asih. Enggal-enggal pikatuk dzurriyyah ingkang sholih sholihah
taat dumateng Allah, taat dumateng Rasulillah. Bekti dumateng tiyang sepuh kekalih migunani tumerap agami nagari lan sesami. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para bapak lan para ibu, semoga dicara salajengipun inggih menika semeneh kula minangka pambiwara utawi juru pranata adicara mbok bilih anggenipun kula mimpin adicara pikukuing palakrama wonten enjing menika. Kula nglenggono kathah kelepatanipun, kathah kahilafanipun wonten tutur atur sutrap silaning budi kawula. Kula minangka juru pranata adicara nyuwun rumentahing samudra gong ing pangeksama. Ing wusana kula undur diri kanthi hasesanti Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Jaya jaya Wijayanti sirna salwiring memala hayu hayu rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun wabillahi taufik wal hidayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nggih, tetepun terasaken tradisi nganten wonten ing Desa Lonam Kulon pinanganten kalih badhe ngayahi kirab utawi mlampah ngubengi gapura. Saksi bebas 1, 2, 3. Ya, yuk digandeng yuk, digandeng. Iya, ya. Gendong sekalian, Mas. Oke, gandeng. Wes Mas, aman, Mas. Alhamdulillah.